Umpama sliramu sekar melati. Wih, ganteng jane aku ya. Aku kumbang nyidam sari. Men. Iki nyapa to jane iki? Men. Jane iki nyapa to? Aku mah udah brengos, men. Kapan tuh kulewi? Ya iya, brengos ajaib kok. Dek ini kan brengos we. Moro-moro isuk wis tukul. Terus nyapa oleh brengos anyar. Masalah buat lo. Ya wong takon apa klirune to, men. Ngene dek. Emosi lho iki kuduan. Sek, WD ini kan di tangan aku rokok tau, loro. Rokok sing ndi ta, men? Ya wong genah rokokku mau gowo kabeh lho. Kapan? Ora usah gaya nglali. Oh iya ya. Sing ndek ini ya, loro ndek ini ya. Terus kene balik nih rokokku. Rong enek iki, men. Tuman iki. Kok mesti to? Ya sorry to, bos. Ya, bos. Piye? Memang ini nyapa? Ya aku merene mek dolan to, bos. Bos masuk ya ora oleh to. Weh, kok bangetan. Kok mesti to? Dolan opo? Paling lerene kowe iki mau mek guru njaluk rokok apan. Iya iki, men. Wis kena dibedhek kowe iki wisan. Sitok lho, bos. Entang to, bos. Siji lho. Ora enek aku ora duwe. Tak makan pitik sik aku. Men. Sore enek mulya kono lho, Endang to siji lho, men. Beh, iki ya, men. Wis mbok. Oh, alah. Kok mesti to?